Aku sapa. Apa kamu kok basah? Ora. Piye? Aku awal mau ora ditepuk tangane. Mosok kowe jare tepuk tangan tumpuk tangane. Lho. Ya dah. Tepuk tangane rada anu lola loading ya. Bisa. Lah, bekane koyo mentak. Lah kuwi tenanan lho. Iki totalitas. Totalitas. Nah, urip kene iki sing nagap Mbah Lurah lho. Lho. Iso. Kene iki lho. Nang kene tenanan lho. Lah kene iki lho Mbah Lurah. Mbah Lurah ngene ora aku. Nyapa kene iki? Ngene. Wis kental ora aku. Tenanan. Mbah Lurah iki kene lho. Wang. Apa kuwi? Remi lho. Hah? Atuh kowe. Wong iso tak kira apa. Ngan ora main. Ora maido acara sak gedene kaya ngene iki Mbah Lurah sing iso nekane aku tuh kunti. Lah iya. Aku ki tuh kunti lagi nggone Mbah Lurah iki tok lho. Kowe kuwi. Ora nek sing nanggap ya Mbah Lurah iki. Aku lagi pisan nang kunti iki. Oh, berarti kowe maning kene iki mang perdana. Perdana. Oh, alah. Mulakna aku tenanan. Ning kene asine golek anu to, mau deh. Apa? Golek channel. Sapa sing nanggap aku nek aku tak apik sisan ning kene aku. Ya didongakne acarane opo? Iki acarane nyunate Mbah Lurah. Tak tonyo kowe kok. Lah, piye to iki? Mbah Lurah iki ora sunat meh lho. Wis apa? Lah Mbah Lurah sunat kok mundes. Mundes ya. Mundes lho. Mundes ya apa? Entek. Oh, Kok iso? lah iki acarane apa? Lah yo genah to enek terapi sakmene gedine teko etan teko kulon. Lah terap samene gedene dong karo lek mantenan. Yo saiki. Enek anune janur kuning melengkung. Lah nek mlengkung digawe dhewe oleh. Kan nek gene sementelung ngene dhewe kan enek to. Lha kuwi yo encok kuwi. Ya didongakne. Didongakne. Iki sing dadi manten Bang Lurah. Uduk yogane. Oh yogane. Yogane sinten nang iki? Alah. Aduh ditanggap kok raruh iki lho. Lah ngerti ku yo Mbah Lurah tok. Mbah Lurah kan jenenge Mbah Lurah Kusno to. Heh? Mbah Lurah Kusno. Basa Posno kuwi lho. Bisa apa? Pak Kartono. Sawa? Kartolo. Ah, Kartono. Ah, kleru saiki. Pak Kartono. Oh, kleru saiki ora apa-apa. Kar kuwi mekar. Mekar. To kuwi but. Wah. Sama wong buta ayo. Sama wong buta. Oh, sop to kok. Tapi bener. Lah nyapa? Wong kene biasane Pak Lurah iki jenenge Pak Kartono to. Heeh. Biasane kan wong paling ora. Paling ora piye? Paling ora. Umpamane, Heeh. undang-undang duren. Geduren. Tik. Datang. Nah, ini. Ya. Pak to. Nah, api to. Heeh. Pak Kartono. Nah, api. Nah, iki Kuwi Pak Kartono. Pak Kartono. Aku bidan bojone. Bojone. Nah, Ini. Buta. Bu Kartono ngono. Lah iya, buta. Lah, buta. Kartono. Kartono. Kata. Utuh. Pas Liwat sabil. Lah ya Bu Kartono. Nah. Entok. Nah. Buta.
Tak tonyo engke. Wah, saya didongane ra. Ya, dongane. Dongane rene. Inge Pak Lurah karo Bu Lurah niki uduh mantu ya. Uduh mantu. Jadi antune Pak Lurah pundi ta niki? Lah mongso ra ro ki opo to iki? Endi ta? Halo. Endi? Halo. Balen. Halo. Balen ono. Halo. Guys, balen guys. Halo. Halo. Kon milih ngono iki. Dudoi siji rono manane lah kok nemu. Ya masukku golek ana dhewe aku ya ora tak apal loh. Pundi Pak Kartono niki? Halah wonge begogok ning kono kae lho. Endi ta? Halah kae lho tak ora gedine ora. Kuwi lho. Duduk. Ya Allah Pak Kartono. Lah ya sik enom meneh. Uduk kowe lah. Halah. Uduk ta? Halah. Kowe kok dijegal lho. Lali aku Pak Kartono Luar biasa lho. Lurah Kuti luar biasa. Kok iso jenenge lurah kan mesti anu to. Delon to ora sandaran blas lho. Ya Allah. Ora lho. Ketua gitu. Tapi ini ngetarani lek rakyat. Betul. Mekar Kartono, mekar iso urip ning ndi gone yo to ben iso dadi kaya ngene iki. Apa barang sing apik, ilang ana barang sing elek. Pak Kartono iki sejatine wonge iso milah ndi sing bener ndi sing salah. Lek iso, saged ta? Alah kulino. Oh, iso tuman lho. Lah piye? Lah kowe iki ya kudune jupir walek sik. Pak Kartono iki ngerti dhewe jaremu wonge ngene. Wonge ngene, Dek. Lah iya, remi ta iki. Ora enek balurah ngono. Ya, balurah. Iso. Jan, weteng iso gede lah. Ini tak tonyo lho. Apa lho? Kowe iki aja Apa tak kok bahas weteng bareng lho. Ini apa? Delok tau susu sing cuili. Kowe iki ora member. Kowe iki kok iso. Teo, tenanan. Terus Dalam rasa komedano anu mah. piye to? Ayo Mas. Piye to? Alah aja marah. Jangan marah lah. Aku ki semangat to nang Semangat piye? Pak Kartono iki ora ta. Makane to kowe kene iso satu bong. Lah aku langsung wah. Alah tenan. Lah ya dong. Kok kene? Ora. Mantep Pak Kartono. Heleh plong-plong mesti aku. Tak tonyo lho ora. Ora. Yo, ya. Sik hop. Rasakno kowe. Rasakno kowe. Bentak. Lho yo kowe to dongo yo. Yo, sambung. Yo. Kowe iki wong lanang lho tenan. Diajak duel baru rake mbok sing apik lho malah kaya patung monyet. Kowe iki sok semangat lho. Wedi Gus aku. Ora usah wedi. Ususnya cilik. Oh, rasanya apa? Ayo Pak, tunjukkan kelananganmu Pak. Woi. Was, oke. Ya, oke. Dapur guys.
tak pas ning ngendi bingung aku. Wong lanang itu tak bokok tak kan tak warai goblok. Oke. Aja sesempat gue. Gus. Ojo Gus. Gus. Ayo Gus. Gus. Tenang Gus. Wah, ini seneng aman. Lah kita kon maju. Dijek. Cepat jus ngono lho. Wis lho. Oh, nek iso tak warai gak ngono ya. Tipis-tipis. Lah malah kaya arep. Kowe iki jane gelut apa maling kowe iki? Sangune mbraku. Arep tak maling ra iso. Oh, ala kok sing lirik ngono to. Lah iso. Aku golek-golek. Lah mbraku tok aku. Tenanan aku. Yo tenanan dah. Kurang ditularan. Maju. Oh, ya. Anu balura, kersane ngenten balura ya Allah. Aku sing tangane wetenge kok. Wetenge apik balura. Jan luar biasa tepuk tangan kagem balura. Wah, jan Matur sembah nuwun. membuktikan jiwa senine kuat. Kuat, Pak. Lah balura kok ora repot-repot to, Bang. Bos, karo mitek aku. Gini ora ada, gini. Bang. Anu ya. Wah, Saya musuh marah. ya kan mesti, Pak. Musuh arah. Semangat, Pak. Oke, Pak. Ayo. Yo, Yo. Bos. Hei, ngomong. Bang Lurah jauh jungkir walik, ayo. Ya, piye tuh, Pak? Oh, ngebat toh, iya. Oh, alah. Ngebat, Gus. Balura ngebat. Yo. Oke. Ngebatnya tangane. Olah ora. Ngene. Waduh, Ayo. Oi. Anu Mbah timbange ngoten arek dakon Mbah. Ya. Nyapa? Aku lanang kok. Yo gagal aja ketok. Kowe iki ora arep. Mbah Lurah iki ugel-ugel rong main tenan iki urung iso. Ngawur rek. Mulakno Mbah Lurah. Yo nek digitak desa beneran. Mapi desa. Pas beneran. Cara Mbah Lurah iso gagah neh. Ya. Sikile diabak Ya, ngene ya. mlaku. Ojo iso. Iki lho dijak duwe tane iso iki sentenanan Gus. Iso. Yo, Mbah Lurah kesel lho lama ae. Yo. Oi. Teponan. Yo. Hebat ale.
sugat-sugatan. Sugat-sugatan. Mayar ya, baik sugat-sugatan malah entuk. Aku cungir balik ora entuk. Mayar. Yo ben. Baru sugatnya. Ayo. Lah kan aku cungir balik ora diparingi basa sugat malah ulah. Sing dorong ya entuk. Lah iya, model kocak yang bola tenung kok. Olah 50. Sing gagah kaya kene ora olah. Mbak Lurah. Aku njaluk. Aku cinta. Toh, wis kok manut aku. Manut ya. Sing apik lho. Mbak Lurah. On. Piye to? Piye to? Noni kok. Oh, alah iya. Oh, kowe marahi aku to? Iya. Mbak Lurah. Mbak Lurah. Umpamane sliramu sekar. Ya ora tiba to. Ya. Umpama. Mbak Lurah. Bojomu tak mek piye? Bojomu aja to. Aku ti penjarane lho iki pas bojone wong. Ngono. Sing apik. Mbak Lurah. Singkat ya. Aku piye iki? Aku piye. Hei. Lah kok wedhus birahi lho. Tak tuwonya kowe kok. Ya. Yo. Heli kuku. Ayo dicoba. Kono sudak-sudakan. Aduh, Bang Rajo. Oh. Gus, tamongi. Katokmu jebol. Iya, sempakmu biru lho. Lah iso. Iki aja tok ubah-ubahne. Ngawur ya. Ngawur kan dhek sempak. Iki aja aku. Lah ngomongmu biru. Oh iso. Kok malah ya to Balurah iki ora. Napa Balurah duduk. Lah, Bu. Terus rayu-rayulan ning kono lho. Wes ora apa-apa. Nyambung ora apa-apa. Anu Nek Mbak Lurah ora aku nyeluk anu Sapa? Sultan. Sultan. Wis ketok to jenenge Sultan mesti sugih. Di Sultan di. Halo, Mas Sultan. Di wae. CEO. CEO dari mana? Sultan. Lah yo ndi? Pundi tiang? Anu toh. Napa barong piyambak niki? Punan. Tiangnya mboten wonten niki. Mboten wonten to, Mbah. Mas Sultan. Iki syaratnya aku ngene iki. Oh, ngoten nggih. Oh, macam dari mau. Ayo Gus, mana Gus? Yo. Ayo, tumtak tundang. Lancar apa kok, Mas? Lancar apa, Mas? Lompat harimau iki. Wah. Oke. Sing tenanan ngene. Saya ketemu lho, Gus. Ayo tenanan. Iya langsung. Iya. Awas Gus, awas. Ora wae. Aku ora piye-piye. Panjenengan iki Mbah Lurah lho. Kulo niku nek melompat itu bahaya. Wis tak izini ora apa. Apa di sini? Oke. Aku tak lompat nggih. Ya. Nah, jeneng Pak Lurah iso merakyat kaya ngene lari iso. Luar biasa. Salim sik. Nah, ya. DP iki. DP. Pengen apa lho, Gus? Kenapa nih? Saling biasa lho. Lah kok kayak biru-birune aku ora enak, Gus. Saling biasa. Nah. Ya, ora enak apa-apa nih, Gus. Beda. Ayo, ayo.
Iya ora apa-apa. Mari iku rawane rong. Nggih, nek malih nggih imbuh. Iya. Ayo Bui. Ayo. Hei. Ayo tangan Gus. Nah, semangat, semangat. Oh. Tepuk tangan. Bolo kopi. Rada dhuwur, Mbah. Ibu aku. Loh. Rada dhuwur ibu Mbak Lurah Kunti. Ora apa-apa. Mbak Lurah Kunti kalih kula ki pun ngeten. Piye? Alah, saudara. Saudara piye? Saudara. Saudara apa? Alah setanah air dan bangsa. Iya. Mbak Lurah, mboten ngesane sing luwih dhuwur nek. Anu, gantine anu Mbak Lurah apa ngomong. Apa? Luwih dhuwur ta? Iya. Anu lu cari terok. Aku ora ana sing BPJS kuwi tak wis. Nah, Mbak Lurah nek ambulan. Yo. Kemuelet sing lanang iki sok ganteng-ganteng kok. Ngono lele. Sing juabir labene. Apa? Nyapa? Kita baru ora pengen. Bukan mau aku ngetri iso diencengi ae. Anu, Ora mau kinceng iki garwane Mas. menawa pengen ditawani. Hah? Menawa pengen. Balura kersane jadilan. Nah, iya Balura. Jenengan mangke ngene bedang kering ngeten mawon gitu. Bededrek ki woe galeng-galeng main Balura. Kok iso ora? Lah pinter. Bisa. Yo. Luwih iki saya. Kalah saingan gue ya. Thank you.
kelakuane bojone jenengan iki lho. Disogok 50 ta di Ora. Piye? Foto kowe iki kok. Kali iya aja padul. Ini 50 ta ora adulne. Ya kono blak-blak kurumpan apane kene ora. Wah, baru karo ae. Endi sing apik endi sing elek kok. Gateng ngene. Entek gespi siji lah. Gespi lho. Iso. Mondok gespi lho. Iso. Lah aku lho enek weke mang. Apa? Gespi bek. Ya dicungane mbotene. Aja kaya ngono. Guyon ya guyon. Iso aduh apa arane barang iso. Gimana carane? Ya iso. Dicungane. Ya wis muga-muga keluargane Mbak Lurah tansah diparingi rezeki kang kathah. Amin. Mugi-mugi saged naik haji. Amin. Urung lagi bahare iso 50 lagi sane ya. Iya jangan dongane apik wis to. Ya ono 50 ta. Satu sana Mbak. Mbak Lurah ki luar biasa gitu. Ngomong itu Wong ki menake ya disyukuri kaya ngene Mbak Lurah iki. Sithik edeng andum rata. Sing penting disyukuri. Lain sakartum la azidanakum lain kafartum inna ada bila satin. Tak artine 50.000. Alah rasa. Wong artene tok Iya ya. Tak artine. Tak artine. Ya. Wong ki bersyukur bakal ditambah nikmate sama Gusti Allah. Apabila orang kalau ku Alah iki Sik to aku tak iki lho. Ya, iki weke sapa? Iki wekku lho. Iki wekku. Wekku iki. Ya, ayo. Lah iki rombongan mau masak wong pawon. Lah wong kuwi mau wekku. Didungane mang apa? Ya. Lanjutane apa? Lain sakartum lazim dan aku mulai kawartum inna ada bila satin. Sesungguhnya orang kalau bersyukur bakal ditambah nikmatnya dari Gusti Allah. Apabila orang yang kufur bakal dimasukkan ke dalam neraka jahanam. Mulane dhewe wong pondok ya. Iya, iya. Lah innallaha ma'a sabirin. Nah, apa guys? Wong sabar kuwi kekasih Gusti Allah, Mbak. Nah, ya. Terus apa guys? Anu, Guys, sing apik guys? Ayo guys, ayo guys, ayo guys. alah ngomong uruh kok disegaki ae. Piye? Tak malu biniat. Apa kuwi? Alah, sapa wonge sing niate tenanan Gusti Allah bakal ngijabahi. Contone guys, Contone kaya Mbak Lurah iki mang lho. Mantu iso nandhap reyok. Acarane gedine kaya ngene. Ora dibangi tirakat Mbak Lurah ora dadi koyo Tenan apa nek gelem ngei. Iki mang lho. Ngomongnya Alah, sunah tenan. Alah rezekine Mbak Lurah tambah oke. Aja meneh lebih 500, Gus. Alah tenan. Mbak Lurah sok mesti dadi lurah nek. Tenan, Gus. Tenanan lho. Ya mbok sesuk lek utange oke. Tak tonyo kowe kok. Oh Mbak Lurah kok iso. Ya, Ayo. ada iso. Yo genteng barongane 15, Ayo. kirang 10 malah 5. Muga-muga kemanten kekalih ditungane muga-muga Oh, dadi iya. keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ya Mugi-mugi Allah. cepet diberi momongan. Amin. Sampai kakek-kakek nine-nine. Amin. Ya Allah, tidak aku pengen ngerti. Jane iki ke apa jenenge? Apa? Pengen ngerti mantene wong loro. Nah, aku yo pengen, aku jane yo pengen Lah ngerti. iya, kok sing nanggap malah ora enak, masa Mbah Lurah sing nanggap pada bisa. Enggak. Oh, Mbah Lurah sing nanggap iku Mbah wae. Lurah sing nanggap. Oh, alah, iki ngerjakne anake kingkeng. Ah. Oh, iya iya iya. Kowe roh apa ora? Kowe roh apa ora? Apa? Ngene iki wong-wong ben lumpuk ning kene. Mas, sapa kae Mas? Sultan. Mas Sultan. Kuwi wong pengreokane karo dhewe. Oh. Tak tuh sewe tak. Ketemu tak. Ya tak. Lah, ayo. Yo. Nah, kriwet gedang kriwet lo. Ah, sithik edeng waton rata. Nah, yo.